Sobat ringga satu kinormatan makatan kalau mau mengaki praing ganongan taik lono sewantona yang tibun salirani dari banteng soro sakebaran sarto kewan alas sakwatyo balanipun ingang sampun ngergengakan swasono wonten ing kalenggan sonten puniku pagelaran ingkang tibun aturakan diri konco-konco saking warga budaya budi sesorangan kalian Safira Audio Production ya dini tumujuwo teringat dengan candhaipun nggih punika adegan ingkang pungkasan medhali rampokan singa barong wadya bala saking Lodaya ingkang tinindhan dening sang Prabu singa barong ngirit marang wadya bala para naga nggih nyobadi rumawat wonten ing kadipaten Kediri nglamar marang sang langit dumadi marang tanding Gandawarmati kados miti lampahing para wadya bala saking Lodaya ingkang kairingan para kadang putra saking para gagung budaya mudu saking pakliman ngaturaken sugeng kamersani ngantos paripurna ing pagelaran budaya mudu lo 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 Kutlek iblis laknat, kenak-kenak kubilang kesegi jangkat. Kutlek iblis laknat, podo cek-cekan. Yang titikal lo temani rojo diwaku ayo sing prayet no ngati-hati sirowong pantarengin waspadak no sobekang praptoro sakar soniro yaitu ikinang aja juluk prabu singo barok Panglok tutine kita bakal ngayu nabi sang Dewi Sangga langit bakal tak dadekake karo prameswariku lono ing lajeng lho Kraton Lodaya lho Melodar sang para pungodar mewah panggawe Allah
Kunan Ewang Lumut Kenesa Temah Tirto sewakan aku keker yang kami pos sewakan aku orang ibu salibat jombo lulu doyo budaya muda
Nggih. Monggo untuk kru tetap di atas panggung saja. Untuk kru tidak usah ikut-ikut. Oke, hati-hati terhadap barang bawaan Anda. Sekali lagi, tolong hati-hati barang bawaan Anda, barang berharga, karena ini banyak pengunjung. Sik.
Panggungnya yut-yut deh. Panggungnya yut-yut. Dilong iyo.